takang sawiji masa mapanyakti Tuhan oga angganteni longgo hamba maka Tuhan doakeun den balas maring wong tua papan sagung ing kamulyan sanai atas Tuhan lawan sakwiji carita saking bajang kamulyan lawan satu anak tasbih Abdul apa kamu sinungakani Samul Qadir Jalal lamun dinakeun ing isma wijile wajar priangga kalawan malika wajah pangisun Abdul Wahab yen semu idil sumalah jajarit ingkang resukan widaris dan ingkang sahabat awas dari aulia sehai tikang derwe putra sasampun ningali sumalah jajarit iku tumadak maring Muhammad kang derwe putra malika wajah Abdul Wahab saking yen dinarapan dening saking manusia yen anakan anggar payak ditangane puah Allah dading ka dading dada parianda lawan sawe carita saking Syekh Ahmad kang wasna ngandekan nalika iki ing mangsa si Abdul Qadir taruna suningali ana teja deui pada menerus ing sabta patamiwa ing sabta akasan ngucap kacarita lawan insun abiasa saking waring akasa abati inggakan suara mimpansi suara tahu jadi paksi mangkan si Abdul Qadir wajahnya ingka ingaran
Esrone kang darabe putra Yamani ingkang negara sapingkang manabulya seangan dika maka ing sawiji masa esok lunga ing Baghdad berangan anak sapu lawan sekarone arsa angunjungi maring ulama kang ana ing praja Baghdad lawan ing Bagdadean nengge sawiji wong pria ing ngaranna Gausul Alam mangkana gaos cinarita kaken ing kamulyaan niran lan rezeki gaos punika dan ketinggalan dari jalma amilen ana wong ansa angunjung ikang sarira yaksi ketinggalan kawana maka doa sumadaya kalilawan anak saka lan semungkinin ketiga Syekh Abdul Qadir nalika ikupan masih taruna samyang undang manut marga anak sako awacana mengkoyen parapta ing Baghdad sun soal gawas punika lawan masalah kang priangga pantes mangsa kajawaban Allah malewajana esok yen esok tekamarana gawas iku mangka sultannya pangonengane sung coba using isung warnaya mangka sun kono badaya soalin kanai nalak sertalan jawab apa Syekh Abdul Qadir wacana isun alinu ing sukman yen duwe cipta mangkana anyualing kaos kang mulya pan kaos iku wijaksana Risa
sampun iramangkana sampun prapta seketika maring negara Baghdad sapraptane pernah kau jika bangga dengan benar saya kedengar samu kewaruan ing nalatan layan mulia ketinggalan kau sangi pernah saksana doya tumingan eko ing anak saku amos es muduka babu sira anak sako isu ing sareng ningati nira ana soal ikang priangga anu soalira mengkene jawab iya anak saka tanajana lewat kebetul mana heran dan kau musike sejarah dinalano ulia gaziku ngandika warwe nila anak sako tuh kabir ketinggalan Nergos ikat tumingan ing Abdullah sahak nabda Abdullah isun uninga ing sakene karapira usikira ing wardaya siramali arsa nyoba anu soalira mangkene jawab iya Abdul